Kula Kakang. Pamrene iki mau ana para gawe. Kakang. Ini ya Bu, awake dhewe anggone padha nyambut gawe wis saya sepuh. Injih. Sing kaya aku saya sepuh. Sliramu ana ing tlatah Pekandahan kene percaya karo para kawula sak kiwa temene awake dhewe iki rumangsa digawe wong tuwa kene iki tungguh para kawula Pekandahan kene kepiye coba diatur ini Kados anggen kula nyambut damel sedaya mboten badhe nguciwani Kakang. nek ngono awake dhewe anggone padha omah-omah lan anggone awake dhewe padha tembayatan kuwi ora ana salah sawijining para kadang-kadang padesan sing dongloh munggah warga utawa munggah tangga teparo ngono apa piye sih? Kadose nggih mboten enten sing rasa-rasa to tepale kok Kakang nggih. Kebenaran. Ning sakjane kuwi aku ya rumangsa bombong nek kabeh para kawula, para padesan wis rukun guyub padha nyambut gawe bareng-bareng kanggo mulyane keluarga. Lah nggih Kakang. Rasaku tetep burung puas kanggone datuk baru mergane. Lajeng kersanipun Janjane awake dhewe iki lek do tembayatan ki wis suwe. Duwe anak wis gedhe ora ngerti kira-kira ketik ora? Iki kowe. nggih awakipun piyambak menika pun seprono sepriki kok nggih namung diparingi momongan setunggal to Kakang. Ya anak kabone aku upama duwe anak siji kuwi ya ora masalah sing penting bocah iso nurut karo karepe awake dhewe iso njunjung karo wong tuwa karo para kanca-kancane nang sak kiwatene Pekandahan kene wis iso padha rukun ra ala dadi diletak to nyi. Lah nggih ananging kula niku nggih kepripun nggih Kakang? Ya piye? Elang Sutajaya nika sampun akhir diwasa. Sakmenika samangke panjenengan enten ingkang ngrencang-rencangi. Lah mangke kula nggih boten enten sing ngrencangi ya kepinginan kula ngeten Kakang. Ya Mbok menawi heeh. dipun paringi momongan malih kula nggih seneng Kakang. Ngono karepmu. Aning janjane iki ya wis nyambut gawe to awake dhewe iki. Lah ya, lah nggih kula dipun pitados Kakang panjenengan menika nggih pun nyambut damel. Jet sing gamblang ki aku pokoke. Cek niku jenengan apa kula Kakang? Ayo tanya aku ya tetep iso nyambut gawe kok. Lah kula iki nggih ya lho Kakang. Supados panjenengan niku ki saged asa malih sehat malih. Janjane aku ya budidaya. Apa kuwi ora krasa apa aku ki temandang gawe karo kowe terus iki. Nggih krasa wong kula tesih urip. Nek isih urip ya kuwi berarti kowe sing ora duwe. Sing ora duwe keturunan iki mamaku recan bojo kowe ning siji kuwi. Lah nek saking jenengan panjenengan Kakang kula ki tesih enom lho Kakang. Ya iso arep sing tau tau rabi wae iso rabi randi anak. Lah nggih. Ane ngeten lho Kakang, kula ki pun mboten kirang-kirang anggen kula budidaya panjenengan niku wis sering kula damelaken jampi supados Wes saiki ya sesuk golek ya.
Itu kok nang rasa meneh kaya ngene. Piye kira-kira? Ije, sampun dawuh. Amargi kula nggih kepengin sanget kok Kakang. Ah, iki nek kowe kepengin banget, sesuk dirembuk pancen kowe golek jamu dicangkoni. Sing penting ya pokoke budidaya Kakang, boten namung jejamu kok. Ayo ngono. Saiki ngono sithik. Saiki peniki awak dhewe wis wong tuwa, aku wis dadi wong tuwa, sliramu yo wis dadi wong tuwa mergo wis dadi bojoku. Injih Sing Kakang. tak penggaweke utawa tak pikirke kuwi isih ana siji. Injih Kakang. Iki ngene. Gandeng awake dhewe kaya aku kuwi dadi tukang jaga pusaka gedung pusaka ana ing Cirebon. Injih. Aku rak ya wis rumangsa suwe. Ki rumangsa ya gampangane kesel aku nyambut gawe iki. Mongko anake dhewe iki wis gedhe. Nggih. Kok malah pirang-pirang dina ora ngadeg ki kepiye? Inggih, kamangka sakmenika panjenengan nganu napa? Jatah nganu nggih Kakang. Ayo Jaga gedung pusaka nggih. Pusaka ning Cirebon, Kraton Inggih. Cirebon. Uga rampe ingkang badhe panjenengan asta wonten ing gedung jaga gedung pusaka sampun kula cawisaken Kakang. Oh, no. Ning iki ngene. Gandeng anake awake dhewe wis gedhe wis dewasa, wis punjul 20 taun. Kuwi mbok coba anake digoleki kondene aku tak kondo kan. Oh injih kok susule wonten mriki. Ya, Kene nggih sak dimaju kene iki ditimbali Bapak. Mungkin upama kula ngadep bapak kali simbok njur ngregoni bapak simbok arep menggawean pripun. Ora ya Le, aku wis ora nyambut gawe kok mau wis rampungan iki wis kirunggan karo Bapak. Oh nggih. Kula niku jane pun suwe ten jaba, Pak. Saben-saben bapak kali simbok sak pejagong. Kok ingkang dipun perkara niku padha, Pak. Kok nggih sampun. ya nek saka karepku anu nggih. Anakku, nek saka karepku ya wis anakku iki aku wis marem. Ning mbokmu ki sing njaluk imbo. Nek iso njaluk imbo ki sing bocah wadon karepe. Ora apa-apa to, Den. Nggih. Nek kados simbok ngoten nggih, kula percaya, Pak. Karo kula mawon malah ketok enom simbok e. Ayo kuwi kula ngono. Mula mbokmu ki urung trima nek ora kuwi ndadi wedok. Iki Pripun, Mbok? Napa bapak nggih tesih iso makarti napa? Ya alon-alon. Pak, iso ya iso. kula niku rak nembe rampung ke pedambaran wonten wingking. Oh, Simbok nyeluk dateng kula. heeh. Wonten napa, Pak? Iki anu tak kon ngadep karo bapak. Iki gandeng bapak ki ya wis sepuh. Nek kira-kira nek yo nek diperintah karo bapak kaya glentek. Lah, kula niku rak tansah sumanggem kalih bapak.
Tegal iling wetan kan rampunge pulau kula rampungke. Iring kidul saben sampun kula tandhani. Iya bener. Ning iki ngene. Ger. Sejatine nyata kowe tak kon ngadep nang ngarepe bapak. Iki bapak duwe pikiran sing kudu Kula tak rada nyedak kok. Adik kula kok deg-degan kok. Kene Ger. Bapak lenggahe rada mriko, Pak. Sing sakake bapak amene ngetika, Ger. Terus pundi, Pak? iki ngene benake posisike. Nggih. Kowe tak kon ngadep nang ngarepe bapak. Ki kandheng bapak ki ya wis sepuh. Wis senajan sepuh ya rombongan ki jane isih tetep biasa. Nggih, remen kula menika senajan bapak sepuh simbok tesih rada nom, namung simbok niku tetep setiap bukti datang pun jenengan. Iya pancen yo ngono kuwi. Ya kudune ngono kuwi to, Ger. Kudu ya setel bukti karo bapakmu. Sak boten-botene panjenengan menika dadi tuntunane para kawula ing pekandangan. Lah nek ya ngono Dadi kuwi. nggih nuwun sewu kula aturi ngapet. Pripun, Pak? Oh, nek ngapet ya. Ger. Pripun, Pak? Kene gandeng Nggih, Pak. kamu Bapak ngendika mawon badhe dawuh menapa? bapak wis ngerti dhewe to. Nggih, Wis umure akeh. nggih, Pak. Bapak kuwi tanggung jawab jaga gedung pusaka ning Oh, perkawis jejibane Bapak wonten iya Cirebon. nang Cirebon. Kamangka mangke dalu. Mangke mengko bengi kuwi kudu aku jaga gedung pusaka ning Kasultanan Cirebon. Aku lho ningali simbok niku pun nyawiske jampi. Ngendikane Bapak nembe gerak. Wis diombe urung to, Mbok? Ya wis tak kon ngombe mau. Nek jamu kuwi ya wis tak ombe, Nggih. gandeng aku kuwi ndek anak ya wis dewasa, wis gedhe, kuwi tak latih harapanku iki. Kersanipun Bapak. Karepku ngono, gandeng bapak kuwi wis sepuh. Kowe iki tak kon nyuli bapak jaga gedung pusaka ning Kasultanan Cirebon. Kula kedah dateng Cirebon, Pak. Iya. Pak, Piye? kados dene ewu kaya ing pambudi manah kula. Tenanipun kula bukti dateng Bapak. Namun tentunipun Bapak langkung preso. Sepindah kemawon kula dereng nate dipun kanthi dateng kraton Cirebon, Pak. Ger, Izin. Sutajaya. Kowe kuasa khawatir. Bapak arep ngetutke karo kowe supaya mantep anggonmu jaga gedung pusaka ing Kasultanan Cirebon. Gelem ya, Ger. Mesakno bapakmu wis sepuh. Nggih. Namun lajeng kados pundi supados Deng Sultan Haji Tirtayasa ing Cirebon pitados dhateng kula, Pak. Ha iki ngene. Kanggo bukti Kanjeng Sultan ing Cirebon iki bapak duwe pusaka Kiai Sangkelat. Kagungane Bapak. Heeh. Nggih. Kersanipun Bapak Iki gawanen gawa sowan ngomong ngersane Sultan ing Cirebon. Iki engko garis sliramu kuwi maringke iki kuwi wis ngerti nek kowe iki putraku. oh ngaten. Nggih. Mantep panah kula kuwi, Pak. Ya, iki pusaka ngati-ati Nggih, nggih. anggonmu ngagem. Nggih. Iki pusaka ora kena kanggo nyedhaki bocah wadon. Oh, Sapa wae gedhe cilik bocah
bocah wadon iki ora kena kowe nyedak karo bocah wadon. Iki menawi ngaten sampun cetha. Sampun cetha panarti kula. Ndak seraket dalon. Ya sak Pak dalam calon pancen tinubur Mbok, aku njaluk pamit. Ya hati-hati ya, Ger. Ya ngestunipun iku kula. Pak pangestone muga-muga Injih. tekan Cirebon. Kula Kakang. Rumangsa anakmu wis gelem makili bapak Injih Kakang. ayo didongake muga-muga keselamatan oleh jalan tekan papan ora nambah sakit jopo Injih Kakang. kadang awake dhewe wis sowan aku Kasultanan Cirebon awake dhewe padha asal ayo didongake Negara akan nek jamu digawe
Ya Moga para pati pelajari kita.
Patih. Saben sira ngadhep ana ngarsaku ora lali tansah ngaturake bekti marang aku Kakang Patih. Ya mung pujo astawaku kepara ditampa Kakang Patih. Sangat kaget rawuh. Mugi-mugi dadosaken kegiatan anggen kula dados kula boten ngrasakno. Iya Kakang Patih. Aku percaya marang Kakang Patih. Menawa sliramu dadi warangkaning Kadipaten Kraton ing Cirebon. Lho kang sapa iku Kakang Patih. Aku matur nuwun marang Kakang Patih. Menawa tanpa Kakang Patih aku jumeneng ana ing Kraton Cirebon tak kira ora kaya ngene iki Kakang. Kanjeng, kok anggenipun panjenengan pangalebana dumateng ing abdi boten pekaten menika. Awit kula menika kanggo pembangun dalem, mugi-mugi dadosaken puncarane anggen panjenenganipun kasta wonten ing Cirebon. Kakang Patih. Aku matur nuwun marang Kakang Patih. Kabeh kawulaku ana ing Kraton Cirebon. Kabeh rak ya padha becik to Kakang Patih. Oh nggih, pada dalem. Sedaya para nayaka raja, mandhaping para tamtamane agung, lan perjuangan sedaya sampun siap lan siaga. Ing bilih ing sakmangkinipun panjenengan badhe ngersakaken niki priksa. Tentu kemawon boten wonten ing badhe mugi wonten kali dalem Kakang Patih. Aku matur nuwun marang Kakang Patih. Nggih. Lah niki ngene Kakang Patih. Nggih, atur Sakwise aku ngerteni kahanane Kraton Cirebon. nggih. Kawulaku ya padha tentrem kabeh. Ya mungkin ngene Kakang Patih. Oh nggih. Kira ora kok saben lan adat awake dhewe iki nganake pasiban ning Kendopatu. Mila pekaten Kanjeng. Rikala sinau kula ngadhep wonten ing dalem. Raos sing manah kula tejo sanget. Awit panjenengan dalem dene wonten ing dalem boten dinten pisuwangan. Ananging kok panjenengan bali dumateng ingkang abdipun Abu Azab. Wonten perkawis menawa. Iki ngene Kakang Patih. Iki satu siji. Iki bakal tak aturake marang sliramu. Perkawis menawa Kanjeng. Ya ora ana liya ya mung perkara keluarga Kakang Patih. Waktu wonten Kadipaten Cirebon. Iya. Kersanipun Iki ngene Kakang Patih. nggih. Aku kira wis kagungan putra Retna Panetep kang wis akhir dewasa. Nggih. Aku pengen putraku Retna Panetep kuwi duwe pacangan lan pengen omah-omah Kakang Patih. Nggih. Pekali dalem pekaten. Iya. Ananging nggih, ing bilih sakmangkinipun menawi saking pemanggih kula kok bilih sakmangkin iki dalem menika kamanku dening setunggaling kula kok bilih sakmangkin saged nglajengaken anggenipun nyokot sarane wonten Kadipaten Cirebon. Ya kaya mangkono kuwi Kakang Patih. Amarga putraku ya mung siji-sijine Retna Panetep Kakang. Mula kang saka iku Kakang Patih. Aku mundhut marang Kakang Patih. Timbalono putraku Retna Panetep. Ana nomor 1.
nuwun Kakang Patih. Retno Panegah. Injil wonten dawuh. Kaget sliramu ndak damel. Kula injil kadingaren Kanjeng Rama ngersakaken kula marak sowan. Wonten wigatos menapa nanging nun sewu saderengipun kula ngaturaken pangabekti Injil Rama. Ya tak tampa pambektimu marang Rama. Ya mung pangestu kuwi ditampa ya. Injil. Lah iki ngene iki. Retno Panegah. Sliramu ndak aturi sowan ana ngersani Rama. Ya mung Rama ki pengin kepiye kabar anggonmu gawe wangunane ana ing taman Cirebon. Inggih pangestunipun Kanjeng Rama kemawon sedaya pakaryan utawi kewajiban kula mranata wonten ing Taman Keputren Cirebon menika inggih sampun tumata sedaya lho Rama. Ya kaya ngono kuwi sing ndak kersakake nggih. Inggih nanging emanipun Kanjeng Rama menika boten kersa rawuh wonten ing taman. Lah karang Rama ya lagi ribet. Agi wae aku Kakang Patih wawan pangandikan. Lagi ngene Retno Panegah. Inggih wonten menapa Rama? Rama nimbali marang sliramu. Inggih. Kira ngene. Rama pengen mundhut marang sliramu. Sliramu ra ya wis akhir dewasa to. Kersane Rama ngene. Lha mung sliramu kuwi sing bakal besuke bisa gawe kuncaraning Rama ana ing kraton Cirebon. Mul kang saka Kuder sliramu ki wis akhir dewasa ya aja nganti sliramu ki dadi prawan kaset. Punten dalem sewu. Iya iya. Panjenengan kok ngendika kados ngaten to? Umpami kula menika dados prawan kaset. Mbok menawi menika sampun dados nun sewu. Dados pundi kula badhe matur. Ya joperke matur ana ngersane Rama. Ya ngono to Kakang Patih. Tapi, lo kok pilih wonten keparengipun lo dibagi. Derek kali-kali perkali begitu. Iya iya tidak keparangan tidak. Keparengipun. Injil wonten dawuh. Niki saka kesane Kanjeng Rama dalem. Injil. Kekandengan panjenengan dika menika tumrapipun sekarang dipun mekar sampun kondo alam itu semua bawa periksa. Ki wonten ing Cirebon malah kabur. Wonten negari Cirebon malah wonten kumbang pipun satu mriku kumbang satu mriki sedaya badhe ngisep madining tembang kala. Tapi kan kok pilih panjenengan menika kula aturi dahan aturipun ingkang Rama kemawon. Mboten ateges kula menika badhe badal dawuhipun Kanjeng Rama. Mila kula menika badhe matur menika awet jalaran kula menika rumaos dereng buntas anggen kula ngangsu kawrupa. Oh perkara. Injil. Napa malih kula menika tasih kepengin sumandhing ngersanipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Iya. Nek sakmene yen kasih gedlarung-gedlarung. Awet sing jenenge wong nomiko lho batesi. Yen nasi kula 10 tahun umrah pentabulan wis bakal deklarasi. Ibaratnya kaya kampung iku yo. Nggih Retno Panegah. Terus pundi Ngendikane Kriyana Patih kae bener. Mula Rama dawuh marang sliramu. Sliramu ndak keparake duwe garwa. Injil Rama. Boten-botenipun menawi kula menika
Benjing badhe nentokaken pamilih kula. Ing ewas mangket dugi sepriki. Manah kula menika dereng saged kula peksa tresnani dhateng priyara. Lah, iki ngene nggih. Ana ing kraton Cirebon iki ra Adipati Jayawinata. Ora wis labuh labete ana ing kraton Cirebon iki ra wis gedhe ya. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama. Lah kersane Rama sliramu bakal dak pacangake marang Adipati Jayawinata nggih. Lepatunipun tresih pangapunten dalem Rama. Menawi perkawis menika nun sewu bloko suta kemawon. Kula menika kaliyan Paman Jayawinata menika boten gadah raos tresna, Pak. Anane ngene nggih. Jayawinata pura wis gedhe ya, labu-labete. Ana ing kraton Cirebon nggih. Senajan kathah labu-labetipun Rama. Nanging perkawis bebrayan menika kedah linambaran raos tresna sami tresnanipun. Kamangka kula menika sekedhik kemawon boten gadah raos tresna lho Rama. Ya mengko ra ya mboko nyedhithik. Rama menika lho, wong tresnan kanggo sethithik mboko sethithik. Ampun nek wis sethithik mboko nyedhithik ra ya mengko bisa duwe rasa tresna marang Jayawinata. Rama, boten nanti menika abang kula menika kanggo ngapain menawi kula menika peksa dhateng kula. Ya iki kersane. Suamimu langsung maju. Iya, ini mana maju? Jayawinata. Sliramu kira wis sauntara mapan ana ing kraton Cirebon. Sliramu mestine ra sowan ana ngersaku. Ora lali sira. Aja sliramu ki perkewuh marang aku. Kraton Cirebon kaliyan Padipaten Kuningan niku sampun nyawit. Mula sampun nembe anggenipun bangunaken katentreman basa. Iya iya. Mendamu calari pojoing Padipaten Kuningan kaliyan Cirebon menika. Ya kuwi sing ndak kersakake Jayawinata. Sliramu ndak suwun ngewangi-wangi ana ing kraton Cirebon. Menika sampun kewajiban kula. Iya. Anggenipun kula labet wonten ing Cirebon menika sampun makin pinten. Nggih ta? Iya iya. Menika sampun kewajibanipun. Jadi wong-wong bekanane kok kedah dipun buka. Jayawinata. Nggih. Aku percaya marang sliramu Jayawinata. Menawa sliramu bakal mungkasi karya ana ing Karaton Cirebon. Kene Jayawinata. Monggo suwan. Nggonmu lungguh monggo maju mencetha nggonku. Sampun Matur marang sliramu. Jayawinata. kula Sause sliramu mapan ana ing Kraton Cirebon. Aku bakal paring kekucah marang sliramu. Menawa tak wenehi bondo sing akeh sliramu kepiye? ya menika ngenot ta. Lho Kuningan menika bandhanipun kapan? iya iya. Mboten kekirangan Mas Picih Raja Brana. Sing ana Kuningan. Nggih. Banjur Kersanipun kekucah menapa ingkang dipun paringaken dhateng kula menika kan. iki ngene Jayawinata. Aku percaya menawa sliramu nek bondo ki ora bakal sliramu bakal tampa. Lah iki ngene wae.
sliramu bakal ndak pacangake marang putraku Retno Panetep. Sinten niku? Lah iki putraku. Niku Panetep. Piye guys? Oh, nggih ora nyilan. Jayawinata ki bagus. Sugih. Jayawinata. Kok sliramu banjur Kula niku pedet asmah ibaratipun. gelem apa sirang? Gelem ora? Terima mboten. Mboten sak dipun paring ngaten. Ana apa kabar ingkang kula tampi? Putra panjenengan menika Iya, iya. sawi endah Sulistya Wirwan. Menika sampun katruk kenya wibawa. Mila ditatuskan gending kenya wibawa. Kakak Parang. Kenya wibawa kok budulipun luput. Madhep-madhep bae dateng Gusti. Ngabekti gantian sepuh. Iki calon garamu. Ya segala panjenengan. Kakang Patih. Nyuwun paringaken. Aku mundhut marang Kakang Patih. Nggih. Menawa Jayawinata ki ra ya pantes dadi garwane putraku. Apabila menawi saking Prabu Prayogyana. Awet kula menika sampun mangertos. Jayawinata menika iyantunipun cocok nyabenipun Markusa. Napa malih perkawis ulah kandragan temtu kemawon boten kegirangan. Iyantunipun juga berbudi bahwa Iya, Kakang. Kula menika sampun ngorbanaken jaga mala-mala kula. Kula sesaten mboten badhe aturan karo boten diajar karo Panetep. Nah, menawi satu pemalingga itu sakit saat. Ya, boten. Nggih. Kepiye Retno Panetep? Jayawinata ki nenter banget. Nyawang sliramu. Romo panjenengan menika nyeksa dhateng kula kok Romo. Oh panjenengan menika ngendika kemawon biasa menika kok lajeng panjenengan menika maringaken kula dhateng Pak Panjenengan kata Romo. Aku ya adus dodone. Yai. Kepriye jalan kata kok Apa kula kok kepengin ngaten. kok belum sing dikawin sing tertembak. Para kawula itu menika sampun mantuan. Besok kapan ijining Kak Ratu ki nang kuningan. Fungsalan iku aja ki sugih ngapunten. Iki sediawan Injil. Kan jeneng sewu Romo. Piyak iki oleh Komnas ora kamu karo aku. Kok panjenengan menyawar dhateng kula ta Romo. Kula menika dipun sampun langsung. Napa injil kula jadi teteku dari kula. Yo nek batine ki arep pe. Nek kasinge ora kok. apa sombong iki kok. Isih joko. Aku ora tau kok singgol marang priya iki. Kalau bentukku lha kok saiki kali. Kare kamu. Ki ana pabungangkan Ini kepara bilang belum tadi. Di sana. paring pangandika. Sopo derang wani ngadep ana ing munggah ora
pertapan Cirebon ini. Ingkang Sudya Mastani kula Sutajaya penjagalan sinten? Nah, diwaruhake wae. Aku iki kurang ke dalem Kanjeng Sultan Aji wonten Cirebon. Kula ingkang asesipun Abunanda. Oh inggih, Rekyono Patih Abunanda inggih. Banjur nirami saka Wedi. Bocah saka Wedi. Kula saking Parden, kula saking Pekandan. Saka desa. Nggih. Mugo dikatine Mbok bilih wonten keparengipun kula badhe munjuk piyambak wonten Resota. oh iya. Kita nukake baru minggu dhisik dan aturake ana besar Kanjeng Bupati. Nggih matur nuwun. Kanjeng Bupati. Ya Kakang Pak. Wong menika Sutajaya. Badhe matur piyambak wonten desa panjenengan dalem lan wonten keparengipun. Ya Kakang Pati. Apa bener sliramu Kang aran Sutajaya? Inggih. Kula Sutajaya saking Pekandangan Kanjeng. Saka Pekandangan. Inggih. Menika nuwun sewu garwa dalem Kanjeng. Kok garwa dalem aku ki dudu garwane kae Kanjeng Ramaku, Ramaku. Aku putrane. Jenengmu mau? Kula Sutajaya. Inggih. Saka Pekandangan ki papat dununge nggon anu. Wonten Parden. Oh, ning gunung. Nggih. Kono napa wae? Ya. Oh, besok sudah suka saya. Rek menapa ngeten? Kenapa Rama? Kaya pedakel. Ya. Sampun wonten mriki kemawon sampun sekeca Pak Rama. Kurang prayoga. Kurang banyak. Papi Nujon wonten larengi Parden menika nembe wanci ketiga. Ronon sami rontok satwak ketinggal. Jah. Inggih. Umpama panas, memang kesukuan ya kan? Ya tak tepasi ya. Bilang oke baik. Penjara menika sinten? Anu, Nggih. aku nopanan. Kusuma Dewi Retno Panaka putra putrine. Kenapa kaya dene Rama kok ora dikanggo ati iki piye? Ngikor ngaten. Boten ngaten menika panjenengan menika ora injih lenggah sekeca wonten mriki. Kula badhe pawan kaliyan menika Sutajaya lho Rama. Sliramu kira wis calon garwa. Sing kondhot sapa ya? Aku sing lenggah. Aku turun duwe garwa. Oh menika calon garwa. Ai kok kaya ngono Rama. Derek bingak. Wis bojo durung. Kula Sutajaya. Derek jauh dalem Kanjeng. Iki kae muntik ngatiku. Hah? Aku muntik ngatiku. Pirsa putraku malah Kok bingung menapa ya Rama? sliramu ki ndak aturi. Ndak dawuhi lungguh. Jare putrimu tok tok. Nah, aku arep murga karo Sutajaya. Arep Wong pengen ngomong teko kok wis dumekan kaya ngono tak ora wis. Lah ya ngapa to? Ngene ora apa-apa. Yo batas iki karo saya. Ya ora apa-apa dingene ya ora apa-apa. Aduh lho. Retno Panaka. Aja gawe isine Rama. Nisene Rama. Boten menapa-napa Jawa. Aduh, dadosaken ing sepita dino. Foto menawi pekaten menika panjenengan kangge niku. Cek jenengan pun tetep tangan kadung-kadung tak pirang-pirang. Boten menapa-menapa. Rama rumiyin nggih ngaten kok. Kok yo Rama. Nah iki para abdi menika wonten lawan keputran menika nggih asring matur menawi Kanjeng Rama rikala timuripun nggih plak-plek ngoten niku. Jenengan ora iso marang kejaya kalawina. Boten pun biasa. Yo Kakang. Sutajaya. Ini
Nek ketegaran Romo. Reno pangetep. Kula. Ndak parangke lungguh. Ampun. Sak cerahe Romo. Mereka mawon. Ah, Apa bener sliramu Kula saking Pekandan. saka pekandangan putrane Inggih wale-wale menapa tenanipun kula menika anakipun Bapak Datuk Bae. dadi Kakang Datuk Baru duwe putra kamus dewasa. Inggih. sampun menang Romo. Kalian tiyang sepuhipun Kakang Sutajaya menika sampun watoh panjenengan. Ya wis. Oh, nek nggih boten menapa wong kula nggih rumaos kula menika pinanggih sepindah menika raos sing manah kula menika nggih gemeter. Kok kaya wis nyumadur ngaten lho. Sliramu ki nek weruh pawongan sing bagus kaya njuk kaya ngono. Kleru. Kleru niku Ada sopan aja tak tawakan karo Sukajaya guru kan. Guru kok nek ajak ramane pancen dadi parabaya oleh Ciro. nggih sampun Nah, Ramane Erlangga ki nek sing jaga gedhong pusaka ana ing Cirebon. Sutajaya menika. Iya. Oh nggih. Jayawina, Erlangga. Aku kula saja. Sukajaya. Sutajaya Romo. Ya Erlangga. Oh, ilah kleru meneh. Romo nganti bingung. Kula nggih kira-kira Sutajaya. Inggih, kautan. Aku mundhut marang sliramu. Soalmu ana ing Kraton Cirebon. Kuwi duwe perlu apa? Saderengipun bekti kula mugi kunjuk wonten resa dalem Gresik. Iya ya ndak tampa. alus nggih Romo. Ya halus, munggih kowe. Katimbang menika alus menika lho. Jayawinata. Jaya Winata menika. Ya halus. Rasa tidak kokong aja. Aku alus aku. Salah Wonten dalem sewu. Iya, iya, iya. Parang mbok pilih kula tak cuman teko nyuwun prisa. Iya ya, ndak keparengake. Tenanipun priyagung ingkang jelekinat menika sih. Menika Adipati Jayawinata saking Kuningan. Ujung Saka dipake Kuningan. Jayawina. Nek kowe ora ngerti karo aku ya wis pantes wong desa. Bekti kula kunjuk jadi Ya, Pak. pangestu ku tanpa nama. Sukajaya. Nggih, amargi kula menika namung lare. Lah iya, ketara nek. Nggih. Ketara. Kawisipun menapa? Eh? Bedanipun menapa? Halo, tapi ini sadane saya mengkono Pak. Ya toh, gitu lah ke Jayawinata. Mboten dereng. Wonten dalem sewu kok semunipun jadi Pati Jayawinata kalih Pasrara Panatep kok mboten sinkron. Patek koyo kodito. Aku lagi menawi nyumur kita orderan kados ngaten itu malah bingung kok mal pengalih kula. Saya Winata ketarepane kangge wantah ora kena di pambeng ananging kasenjatane reka panetep mingkur. Malah dumadaan ana bocah desa malah sing digampyaki apa ora bingung. Iku dereng mingkur. Tesih kasamana. Nah, Wong kesam niku kanthi lampane kan jauh. Mulane diajarkan kapan teh punika dereng remen kalian. Benjang kalian. Sutajaya. Tenanipun sowan kula wonten ngasa dalem wira wonten wigas. Kono iki ganti. Kok ndak keparengake. Nggih. Kula menika dipun sraya Bapak. Sawetawis wekdal Bapak Datuk Baru nembe gerasi. Kakang Datuk Baru lagi ora kepulen. Mila wanten dawuhipun Bapak dateng kula. Iya. Kula ingkang supados nyuli Bapak tumbuk komit wonten ing sasana pustaka inggil. Sutajaya. Inggih. Aku waktu iki durung besok. Menawa sliramu dutus karo Kakang Datuk Baru. Nggih. Kersa dalem kula kedah kados. Ya iki ngene, Sutajaya. Aku pengen ngerti menawa sliramu pancen putrane Kakang Datuk Baru. Apa sing dadi
Sliramu kuwi menawa pancen putrane Kakang Datu Baru. Iya. Saken bukti. Lah iya, Ken. Ora kali-kali ana begine lho. Ngaku putrane tak. Iji, dan ini kok sempunipun pleter terus datang kula. Iji, paling bapak kalau dipun betani pusaka agemanipun Pak. Gawane pusaka. Iji, Ya iya. Iki aku gak pengen ngerti. punten dalem sih. Iya, ini Datu. Kok silat. Kesempatan gede. Iki nek ora kleru pancen agamane Kakang Datu Baru. Iji, Iya, iya, aku percaya. Jawinata. Kanthi pusaka iki pancen bener nek menawa Sutajaya kuwi putrane Kakang Datu Baru. Bener Kakang Patih. Iya. Menawa Sutajaya putrane Kakang Datu Baru. Nggih sampun cetha to Rama. Piyantun utawa piyayi menika nek ngendika wae beda. Nek sing jujur niku ya anu genah-geneh. Nek sing mboten jujur menika kados dipatihan menika rada pengenyeran ngaten lho Rama. Niku piyayi iki mboten jujur. Kawit Sutajaya menika jujur Rama. Ora nyobi ngaten. Aku sedih. Lha kurang aku apa nang Cirebon? Lecet Rama menika lho nek ngendika wae karo mlirik-mlirik kaya kota banteng. Sesuai kok Reno manunggal. Kaya aja galak-galak karo Jaya Winata. Aku dadi pegawai saya. Oh, lo sabar. Iya. Lo perlu kuwatane teman. Sutajaya, iji jauh tak. iki ngene. Aku percaya menawa iki pancen kagungane Kakang Datu Baru. Mula sliramu pusaka iki tanpa nono, Iji, sliramu ndak keparengake. Jaga ana ing gedhong pusaka. Kula Lah menapa nete? wonten gedhong pusaka menika Sutajaya kan dereng mangertos Rama. Wonten pundi Sliramu kira ya ndak keparengake. Yang wong wadon Lah boten menapa mungkin ketimbang kebusuk-busuk ngoten Rama. ana Kakang Pak. Cirebon kok akeh perjingan. Nah, Sing nyerapati cukup iki ra yo aku Bu. Rezeki. Aku ora-orane ora. Namun sliramu ndak ora ndak ora keparengake. keparengke. Sutajaya, Iya. mula habis tanpa nunggu pusaka iki, sliramu nindakake sediko jauh tak. Kepaten kula ayah. putrane Kakang Datu Baru. Aku percaya menawa sing bakal ganti jogone. Iki sak pemain ngalas. Kok ono gedhong magung-magung. Kakang Patih. Nanging pur kawulane ora tanggap sasmita yen kok ono kawunan kaduan kudune dibagi. Sing rawuh ana ing Kraton Cirebon. Mula Kakang Patih ndak suwun murba Kakang Patih. Yen cara kawulaku kudune katuran lenggah lantaran ana salah sawijining pawungan kang sowan. Di sana. Kuwi Kanjeng. Banjur sliramu ku sapa? Kuwi
Kula badhe matur nanging ibu bilih lepat anggen kula matur kula tansah nuwun ageng pangapunten. Iya Raden Joko. Nami kula Adipati tambah yudo. Ya nek sliramu ku kepengin rawuh ana ing Cirebon tak kudune sowan tahu. Mula sliramu tak ketarake. Lumebu lan subuh. Lah, tak ngoten. Adipati kang rawuh mboten kepareng lenggah. Ya, Nggih, nyuwun pangapunten. Raden Joko. Sak bisa sliramu. Sopo kang dadyaran? Nuwun injih. Yen kirang pangertosan kula menika Adipati Tapak Yudo. Apa? Nuwun injih, boten wonten kalihipun. Kula menika saking negeri atas angin. Engko bilih wonten ing atas angin menika kula dados sesembahan Purkawuwa. Para sesepuh Purkawuwa kula saking menika dipun agul-agulaken wonten ing atas angin mekaten. Aku cukup kasuryamu. Aku wis dina ya sliramu ku kok kangelanku. Nuwun injih. Leres menika. Terus sliramu darbe ganti apa? Nggih, waleh-waleh menapa kula sowan mriki badhe nglamar ingkang putra. Nanging saderengipun tembok biru dipun keparengaken kula badhe munjuk atur wonten ngasanipun Oh, ya. Kanjeng piyambak. Juta-juta boten nunggu, tapi dhisik bakal ya apa-apa ngekari-kari kita. Nuwun injih. Boten kirang prayoga. Kari kacukan kan. Iya iya Kakang Pati. Menika sowanipun tabang itu. Pati maksud jamak itu bisa pendidikan. Iya iya. Kisana. Injih. Apa bener? Sliramu kang aran tambah yudo. Leres menika boten wonten kekalihipun. Padha becik sira ngadep ana ngersap. Meninjek angsal pangestu dalem Kanjeng sinuwun lampah kula widodha boten mangke alangan setunggal punapa lan bekti kula kunjuk. Iya iya ndak kok pangabekti. Tambah itu. Nggih. Monggo dimaju. Apunmu nunggu. Dipun keparengaken, Pak. Yo, tak irani. Tapi kesane kok kesane. Sampai itu. Meninjek Sawise sliramu rawuh ana ing Kraton Cirebon. Duwe darbe sliramu rawuh ana ing Kraton Cirebon. meninjek kula saking atas angin dumugi mriki ancas kula badhe nglamar putra putri dalem ingkang sesilih Rekna Panetep. Menapa leres menika Kraton Cirebon? Ya bener. Lan nyuwun pirsa menapa leres menika Kanjeng Sunan Aji Sultan Aji. Ya bener iki ora ana liya ya mung. Lek kebenaran. Kula tebih-tebih saking atas angin dumugi iki ateges leres anggenipun kula mlampah. Saking tebih saking ngandhap minggir saking kilen mengetan menika kula mboten sia-sia ateges anggen kula badhe sowan wonten ngaso dalem menika lancar. Lan kula badhe lama iki dalem gak sesilih kula. Kakang Pati. Aku lu bisa pariwangsulan marang Tapak Yudo. Iki ana pawongan kang
suwan ana ing kraton Cirebon coba dipun. Oh, ji, tidak dalam kantor. Di sana, seliramu, wani lumok bola Cirebon. Nggih. Banjur sopo silamu. Nggih. Ingkang sudi mastani kula pun sumaku. Suka. Nggih. Nggih, pangkat menika pepatek. Pasar. Ono ini kalau di Pasar Sumambu. Wonten ing Sumambu. Sanes semawon. Sumambu. Panjenengane kok rabi. dan Sumarung itu yang kita dengar itu pasar Gile. Nah, Bagus-bagus kok. Gile. Tapi kalau itu mawon itu. Betul. Lajeng ingkang kasebat dipati Sumarung. Kersanipun wonten ing Gatot. Yen wonten keparang dalem kula badhe matur piyambak wontenipun Kanjeng Sultan. Oh, ya dak ketarikan. Inji. Tapi sak ini diramu dikalokake lho. Inji. Kanjeng Dipati Ya kepiye Kakang Pati? menika Dipati Sumarung. Pepate, kula nika pepate. Oh, pepatih Sumarung kesuwane menika dalem. Kok digatosipun badhe matur piyambak wonten ing dalem. Iya, Kakang Pati diprayogake. Di sana, Bro, rada dimaju. Oh, ini wonten pareng dalem. pun tetap mriki mawon. Ya wis cukup. Iji. Padha becik sira ngadeg. Nggih, pangestunipun Kanjeng Sultan suwun kula wilujeng namung kula ojo. Ya tak topo. Ya mung pangestuku ditampa. Inggih, sanget pamundi kula Kanjeng. Lah iki sliramu sowan nomor 1. Nggih. Banjur baduwe kersa sliramu sowan ana ing Pendopo Agung ana ing Kraton Cirebon. Oh, nggih. Nanging sakderengipun kula matur napa leres ing mriki menika Kasultanan Cirebon. Bener-bener iki Kraton Cirebon. Miturut kabar ingkang kula tampi kagungan putri kang endahing warna ingkang asma Retno Panetep. Bener-bener. Retno Panetep iki putra. Oh, Ya, menika siji-siji. dalinipun. Yen sliramu Wah, iki kepiye? Cocok. Aja penglamar Ih, padha nakokake. cocok kalian surat kabar ingkang kula tampi ayu sangat putra dalem. Nggih, iki ini. Sawuse sliramu sowan. Iki duwe gati apa mau? Kula suwan ing Kasultanan Cirebon niku mboten kersa kula piyambak. Oh iya. Ninging kautus sesembahan kula pun Adipati Sumambu. Adipati Oh, niku lali ini sejarah kita kan karo Jayawinata. sinten? Jayawinata. Nggih. Bupati Kuningan. Wae Adipati Kuningan. Rae calon garwaku. Hmm. Terus tak besike. Iya. Kan kono ono kepareng muncul atur Iya. Sultan. Akhirnya ya kula maca derokno kok. Menika wonten pepatih. Kula muncul atur nun dereng dipun tapi kamar kula Jenengan iki rajaing lecosan. Sultan Aji sampun napi pelamar menika. Mangkiru. Tak kebrana manah kula. Kok benjen apa nomor rajaing kertas arep kula sowan kono apa to? Menapa Sumawung niku rak kilen Sentolo. Napa pinto pikiran. Wani. Oh. Panjenengan sinten to? Wih, niki salah satu galih adipati sing sekolah Jayawinata. kang kondang kaloko wingit kepati-pati lho. Iki apa wong loro mah padha padu. Para sembahane perkawulan. Rupane yo bagus. Niku ngene kaya drek. Wah, budek niku pancen yo gawan. Niku ki seneng semawon ning Sama udah langsung kamu. Bro, Iku lho sak jroning pasang agar kok. Nek diko satu ora itu piye kan? Lagi awit kebranan manah kula Kebranan yo kebranan kok kanggo tatang. kebranan niku panas lagi saged mau adipati. Ngoten. Suwang kula dadi pun tapi ateges iki badhe
kurek-kurek kula. Pakde Sumambo. Perkara pun ya buka kromah. Pakde Sumambo. Kula Diterusake nggonmu matur. oh, iki kula niku dipangutus sesembahan kula pun Adipati Mahabelo. Iya. Supados apa pun tidak ada jawab sonten gampilipun nglamar. Dadi cilamu kok nglamar putraku Retno Panah. Nggih, badhetipun jodohaken kalian putranipun Kanjeng Adipati ingkang asma Minakjosa. Jayawinata. Kulo, Jayawinata. kulo. Pak, kan budeng menika Kanjeng. Pokok silang itu tanda pokok itu jelas kita. Iya, itu mau piye? Piye iki ora modal apa kan? Kalau kita nggak sasmi tarik batin kau. Apa kok buadak kira ngomongan. Panjenengan Jayawinata. Ono kahanan terlibat. Bahkan tenaga bahkan sebagai pendidikan kok Menika boten budek. Kula nggih boten kok ilon-ilon. mboten. Nanging saking ngayale panjenengan menika. Oh, nggih. Sepatu kali kok dalan ini Nyemut kalih kawon tenan. Oh. Ngendika pun susah-susah waktu kok kesyajen lamar mbok kekenan sing langkung bener Pak. Wis wonten. Sampeyan ora lagi arek. Ngelamar nggih. Jayawinata. Masa borong. Kowe mung kene iki medali blek dadakan. Ya toh? Kula niki ajeng ngelamar mboten pados dadakan. Kowe ngerti yang diajar apa malah tapi calon garwan. Wah, akeh kertas menika kula ya. Nek ora blek dadakan kok. dalem. Ya, wes. Blek sapi. Dari yang Cirebon. Bos, metu coba kok. Jayawinata. Kula matur Kanjeng Sultan dereng dipun tapi lamaran kula. Nanging sampun wonten salah satunggaling ingkang badhe ngalang-alang. Yen ngaten Sampai terganggu. kula tembok jauh Paling keteran. tak tepet nanti dayane. Jayawinata. Masa borong. Raja nglamar. Dak pasrahke sekira